Saya sering ditanya orang, "Gus, zakat itu apa dikekno panitia masjid ta dilakoni dhewe?" Nah, kowe takok drengki apa takok apik-apikan namanya? Nah, kowe drengki apa ngomentari panitia masjid, tak jawab apik ning masjid. Ben sifat drengkimu mbok lawan dhewe. Gak, Gus, objektif. Jawaban saya gampang. Misalnya saya punya uang 1 juta. Kebetulan yang miskin tuh ponaan saya atau orang yang tidak wajib saya tanggung. Jadi zakat itu kan nggak boleh diberikan orang yang wajib ditanggung. Misalnya anak istri kan wajib ditanggung, tapi kalau ponaan misanan kan sudah ndak tanggungan, ndak wajib maksudnya, ya boleh dilakukan. Maka aturannya Quran jelas, dahulukan dzil qurba, orang yang punya unsur apa? Kerabat. Dan saya tahu kalau saya kasihkan masjid 1 juta dibagi satu kampung itu nanti ponaan saya untuk 25.000. Itu ora kena nggo tuku beras. Tapi nak saya sendiri yang memberikan iso keduman 300.000-an dan atau keduman sak jutanan. Saya harus mengasihkan langsung dengan cara ini, coro Jawa kemoto, pemberiannya kemoto. Tapi ada ulama yang cara berpikir tidak seperti itu. Min awalil amri zakat itu harus merata. Wes ora kemoto lah, sing penting sak desa keduman. Kayak manuk doro ra Allah. Termasuk madhab Syafi'i yang dikontrol oleh ashabnya adalah madhab ini. Ini dengerin nih, yang ada di Mu'in, di I'anah. Zakat itu asnafnya akan delapan. Pinten? Delapan ini anggap saja di era modern tinggal berapa sekarang? Yang permanen ada itu fukara, masakin, amil tidak mesti ada. Saya itu ya tidak yakin kalau amil di masjid itu amil betulan. Wong mau nyateti terus rame-rame mbek rokokan ngenteni wong daftar. Kadang ya ana lanang wedok ya mau pacaran apa ya ora roh lah. Pokoknya sebagian itu ya ora islami banget. Mbek rokokan ngenteni pani apa wong. Dulu itu amil, tak ceritani ngeten nggih, Pak. Dulu amil itu, Nabi itu hidup di Medina. Itu amil itu disuruh ngambil zakat tuh di Yaman. Ya, Medina sampai Yaman jaraknya coba bayang zaman itu, gak naik pesawat. Sehingga cara untuk jatah zakat itu ono pantes. Tapi kalau amil sekarang di masjid-masjid itu kangelan to, thenguk-thenguk mbek rokokan, terus ono sing nyuguhi kopi. Terus ya sita itu sithik-sithik ngono iku terus. Lah iya, misalnya terus ana Kiai Mustofa Dar, iku ya amil, Gus, era modern ngene iki wis cukup darane amil. Ya ono bener ya, nyatane amil tenan. Terus kula di pendapat ora amil. Wong ngono-ngono tok wae kok mbok kei zakat. Karo dene sebagian mereka ya wong mampu S1. Kadang jurusan ekonomi. Kontok zakat. Oke. Nah, terus misalnya satu zakatan di masjid itu ada 2 pintal. 2 pintal berarti pirang kilo? 200 kilo ke? 200 kilo, wong kere ning desa iku 400. Enggak, tak latih kowe ben pinter, senengane mau ngaji swarga neraka, tak latih ben utekmu bener. 200 kilo sing wajib dizakati 400, berarti untuk piranan? Setengah kilo. Setengah kilo itu koyok pakanan doro. Napa? Mandoro. Nak sing melarat 400 itu setengah kilo, nak sing melarat 800 seperempat. Saiki atuk ora rata wong tuk kemoto 20 kilo, timbang rata tapi wong koyok manuk doro. Yaiku untuk beras seperempat. Iku apa pakanane manuk doro? Ayo jawab saya, ayo sing iso jawab. Ini jenenge bener-bener khilaf. Yang mengatakan takmim harus rata biar adil ya masuk akal. Piye-piye podo-podo fakir kok gak dibagi rata. Tapi ana ulama darani atuk ora dibagi rata sing penting kemoto ngregani wong. Piye-piye faktor zakat iku ana ikrame, kalla bal la tukrimunal yatim. Nak ngekeki ana mulyanone. Wong dikeki seprapat kilo iku mulyakno tangannya. Mulane wong ku mikir. Paham? Lu paham tenan to ora? Lah, ngono iku jenenge ijtihad. Ijtihad tuh mirip-mirip. Iku jenenge ra'yuna shawabun yahtamilul khata' wa ra'yuka khata'un yahtamilus shawab. Pendapatku iku bener tapi yo mungkin salah, tapi kayak salah tapi mungkin. Misalnya aku fatwa, wong elek iku haram untuk wong elek. Ya ono mirip bener. Mergo anak ra melok-melok dadi elek banget. Misale aku ujug-ujug ijtihad fatwa. Wong lanang weli iku haram untuk wong wedok weli. Karena anak ra melok-melok dadi elek banget. Misalnya aku fatwa ngono. Ini kan demi kemaslahatan jangka panjang biar gak ada generasi Islam sing elek banget. Kira-kira fatwa itu mungkin benar enggak? Mungkin. Terus ono sing bantah, ora ono hadise. Apa meneh sing kira-kira sing bantah Albani, mana hadisnya? Enggak ada pegangannya. Misalnya aku Albani, sithik-sithik kan nyempriti hadis. Nah, ya ono bener. Terus ono wong nih sing pendapat, jogeman untuk wong sugih. Biasanya wong untuk wong sugih iku diburohno. Wong alim untuk wong wedok sugih diburohno. Ya ono bener ya, rata-rata wong kere iku diburohno wong sugih. Ya kadang ya ono salah, atau diburohno lah numpak Innova, timbang majikan tapi satpam. Misale, ya ono miripe. Lah itu pendapat asal tidak masalah iman dan Islam, kafir dan tidak kafir, iku shawabun yahtamilul khata wa khata'un yahtamilus shawab. Sehingga mulai dulu ulama itu kalau khilaf tuh ya biasa-biasa, ketemu koncone sing khilaf tuh ya biasa. Imam Syafi'i itu pernah sholat di masjidnya Abu Hanifah, ya tidak kunut. Padahal beliau orang yang sangat-sangat mensyariatkan kunut. Abu Hanifah sudah meninggal. Karuan wis kapundhut ditanya, "Limadza la taqnutu ya Syafi'i ya Aba Abdillah Julani, ikroman li hadzal madzhab." Aku ngerkani madzhab iki. Terus tak tonton meneh, iki kowe nek ora paham bangeten. Kowe sholat duhur dengan sadar, satu rakaat rukuk dua itu sah apa enggak? Loh, rukuk dua kali kan? Di rakaat ula, kowe rukuk dua kali sah enggak? Menambahkan satu rukun, rukuk. Enggak sah. Sholat tuh batal dengan menambahi satu rukun. Jadi kena rukuk dua kali, sholat duhur loh. Sah enggak? Enggak sah. Nambahi sujud tiga kali. Enggak sah. Karena termasuk sholat tuh batal dengan menambahkan satu rukun. Yang amdan sengaja. Sekarang saya tanya, sholat mayit itu modelnya di sini takbirnya berapa kali? Empat. Wes yakin? Wes tak takoki mas jawab ya. Wes keliru lah, kowe cah murid ta, masih brengosen kan murid gitu. Takbir patang rakaat itu rukun apa sunat? Rukun. Ning bab sholat jenazah takbir empat rakaat itu, sehingga dijelaskan sholat jenazah itu rukunnya empat, yaitu takbir empat kali, yang setelah pertama baca Fatihah, setelah kedua baca sholawat, setelah ketiga doa, setelah keempat sebenarnya salam. Tapi kiai-kiai Indonesia doa engkek jek ndonga meneh. Sebenarnya di Mekah di mana-mana setelah takbir keempat itu langsung takono sing tahu-tahu haji ya, bar takbir keempat sing tahu umroh. Nah, ning Mekah langsung salam to apa ibu donga? Langsung salam. Tapi nek teng Indonesia donga. Jadi dongane ping pindho nek ning. Sudah sampean yakin kalau empat tadi rukun? Tak latih fikih. Kemudian ada orang yang sholat takbir sampai 5 kali atau 6 kali, batal nggak dalam sholat jenazah? Loh, enggak jawab saya. Rata-rata ulama mengatakan tidak batal karena Allahu Akbar mujarradu zikri. Iso wae dekne nambah Allahu Akbar ra niat rukun tapi mujarradu zikri. Wong zikir kok ora oleh. Tapi ada ulama mengatakan dalam konteks sholat jenazah takbir itu sudah rukun, sehingga kalau nambah itu ya batal, wong berarti nambahi rukun. Lha iku jenenge pendapat ngono ya mirip bener mirip salah. Lah wong awam-awam koyo kowe ora dadi dhuwit kok geger. Wah iku elek meneh. Elek meneh, elek wong ya kowe iku. Angger menyangkut dhuwit ngono ae kok geger. Mergo ora dadi dhuwit. Ku elek meneh kan neraka. Omongan ngono iku mari neraka. Lah seperti itu terus tak bedheki meneh misale. Gak jawab ae. Ben kowe ora terlalu dadi ekstremis. Kowe sholat maghrib lah, atau sholat isya, atau sholat apa saja. Aku kan sering sholat maghrib teng mriki makmum Mustafa misalnya. Setelah Mustafa salam pertama, yang menjadi rukun sholat itu salam pertama apa kedua? Nggak jawab saja. Pertama. Terus Mustafa ini, Mustafa jenggot ini, Mustafa ini, Mustafa. Tapi jenggot itu sunat, muni jenggot mau ngenyak, mau ngelem raro aku. Ya Mustafa ini kan sering jadi imam ya. Nah, Mustafa wis salam. Wis assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niki napa wabarakatuh? Kowe biasa napa? Warahmatullahi sauni-unimu Mas bukan. Assalamualaikum warahmatullahi. Mustafa salam. Ketika Mustafa salam, statusnya dia keluar dari sholat apa masih sholat? Tidak, jawab saja. Keluar dari sholat. Itu ada ulama mengatakan kalau makmumnya kesuwen duduk karena menunggu Mustafa salam kedua, apa mana nak kesuwen rodok banget, maka sholatnya makmum batal. Karena dia menggantungkan sholat sama orang yang sudah tidak sholat. Masuk akal orang? Nggak, ini cerita saja. Pendapat itu masuk akal enggak? Masuk akal. Bagaimana mungkin orang yang masih sholat menggantungkan hubungan sholat sama orang yang sekarang sudah ada? Oke, makmum sopo, makmum Mustafa. Lah, saya kira ora sholat kok mbok makmumi. Aneh enggak makmum orang sama orang yang sudah tidak sholat? Aneh enggak? Kowe ora roh aneh mergo kowe iso ngaji. Lah ya, kowe selama ini nganggep gak aneh mergo kowe iso ngaji. Coba saiki bar ngaji iki kok terus ngrasa aneh. Bar ngaji iki lho, kok iki teko, nah eling tapi yo. Setelah imam salam itu dia masih sholat enggak? Enggak. Terus kowe ngenteni apa jajal, pertanyaannya? Kok ngenteni reaksi ini Mustafa? Mau wis ora imam kok mbok enteni. Berarti kamu mentaklukkan sholat sama orang yang sudah tidak sholat. Maka dianggap batal. Ama mengatakan enggak batal. Piye-piye salam kedua itu min mutammimati sholat, termasuk penyempurna sholat. Di mana-mana ngenteni tambah sempurna itu ya ora batal. Lah, ngene iki pendapat khilaf sing babak, kira-kira satu-satu. Padha mutune. Sing ora mutu mau ngono kok dibakas, sing ora dadi dhuwit. Lah, iku sing elek ngono iku. Makanya saya termasuk orang yang seringnya kalau imam sudah salam pertama aku langsung ngadeg. Tapi sing loro ya, sing ra setuju ya banyak. Karena secara etika umumnya yang ngenteni bar salam kedua. Sehingga di pondok saya, di pondok Sarang itu separuh nak imam salam langsung ngadeg, separuh ngenteni. Berarti separuh berakhlak, separuh berfikih. Terus ngono ae, jadi separuh berakhlak, separuh berfikih. Artinya berfikih, wong imam wis keluar dari sholat, saya harus secepatnya mandiri. Nggak boleh sama menggantungkan sholat sama orang yang sudah ndak sholat. Makanya saya katakan separuh berfikih, separuh beretika, berakhlak. Nah, yang seperti ini kowe kok pede pede mbahmu, wong padha kaya iya, kaya ora. Ini, Mas, nah yang seperti ini tuh kok terus khilaf pede pede mbahmu, wong ora mesti bener, ora mesti salah, kowe kok pede.